Ing sekolah iki sawijining guru wicaksana ora mung mulang maca lan nulis, nanging uga menehi piwulang urip lan pitutur luhur. Guru iku ngelingake yen sekolah dudu mung kanggo golek angka utawa nilai, nanging uga kanggo nglatih budi pekerti lan dadi wong sing manfaat kanggo wong liya. Kados pundi para siswa bisa sinau lan owah saka sifat-sifat mau. Ing drama iki kita bakal nyakseni lelampahan murid-murid sing entuk piwulang urip saka guru lan saka kanca-kancane. Jadi bocah-bocahku, dino iki kita sinau orang bab buku. Nanging kita uga sinau tulis lan ini seperti ini. Aku mesti wis paham mau aku sing pinter nek kene. Ayo, orang usah sombong. Ilmu ku kudu ditindakake kanggo antisipasi. Asal ora ana ulangan mendadak wae. Aku elinga oleh Jawa, ilmu tanpa lampu kosong, lampu tanpa ilmu sumber. Yaitu ilmu kudu digandengake karo tumindak biji. Ayo menawi kula pirang pinter, kados tinang sanes menapa ginane sekolah. Wong becik iku ora musuh kepinter, nanging saka tembung lan tata krama. Budi, orang GPR maneh? Nyuwun pangapunten Bu, kula males lan miyos ameng-amengan. Aku ya dibate, lek kowe terus males, biar berjuang sukses. Yo, kata bener. Elinga pitutur, sapa sing nandur bakal untung, sapa sing sregep bakal entuk hasil, lan sapa sing males bakal rugi. Saderengipun kula sok dungo pinter. Kula badhe janji mboten badhe isin malih Bu. Alhamdulillah, kabeh kanca dadi luwe apik. Bagus anak-anakku, elinga pitutur, urip iku urip. Tegese urip iku kudu dimandangi karo wong liya, ora mung kanggo awake dhewe. Aku